Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa natubu ilaihi wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la rasula wa la nabiyya ba'da. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala alaihi salatu wassalam, innama ana bashar nasitu ansa kama tansawna fa idza nasitu fadhakkiruni aw kama qala alaihi salatu wassalam. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idza syi'ta sahla. Ingkang tansah hormati bapak-bapak pimpinan PCM lan sedaya perangkatipun, Bapak Ibu jamaah kajian Ahad pagi rahimakumullah. Puji syukur mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Taala. Bilih enjang menika kita sesarengan saged makempal manunggal hadir wontenipun majelis taklim, majelis ingkang dipun sesali, dipun gelani dening para penduduk neraka. Imam Al-Bukhari nerangaken wonten kitab Sahih Al-Bukhari nalika panjenenganipun paring keterangan magepokan kalih surah Al-Mulk ayat 10. Bapak Ibu saged ingkang ngasta Al-Qur'an saged bikak surat Al-Mulk ayat 10. Allah paring dawuh, wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Wa qalu, mereka mengatakan, sinten? Para penduduk neraka, orang-orang yang masuk neraka. Mereka mengatakan, lau kunna nasma'u, andai saja dulu kami ketika di dunia itu nasma'u, suka mendengar. Napa, Pak? Mendengar pengajian, mendengar nasihat. Au naqilu, atau kami dulu suka memahami ayat Al-Qur'an. Awit remen hadir wonten majelis taklim, rajin pengajian, rajin mireng pengaosan. Seandainya saja dulu ketika kami di dunia suka, termasuk orang-orang yang suka mendengar, suka memahami ayat Al-Quran, suka hadir di majelis taklim, suka hadir di pengajian, ma kunna fi ashabis sa'ir, kami tidak mungkin termasuk orang-orang yang masuk neraka sa'ir. Mila tiyang-tiyang yang mlebu neraka niku gelo, Pak. Wah, biyen kaya aku ora pengajian. Ora tau ngrungokne pengajian, gelo. Mergo menapa? Awit hadir wonten pengajian niku saged ngertos napa halal napa haram, napa bid'ah napa sunnah, napa hak napa batil. Awit boten tau budal pengajian, boten nate tindak pengajian, nyuwun sewu, pengajian Ahad pagi. Gelo boten mudeng. Akhirnya dia termasuk penduduk neraka dan akhirnya dia menyesal. Semoga ini bagian dari bentuk ya, Usaha kula lan jenengan supados kula lan jenengan boten klebet tiyang-tiyang ingkang gelo. Amin Allahumma amin. Salawat lan salam mugi tansah katetepaken dumateng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu dawuh-dawuhipun, sunah-sunahipun kita tindakaken, kita uri-uri ing dalem gayuh kebahagiaan gesang wonten alam donya dumugi gesang wonten ing akhirat. Bapak Ibu, pangapunten kula matur wonten ngarsa panjenengan. Griya kula niku tebih, Pak. Ing Sragen. Mbok bilih mangke wonten sekedhik ingkang kita aturaken, mugi-mugi paring manfaat dumateng kula lan panjenengan. Nggih. Bapak Ibu hadirin ingkang sami ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Taala. Enjang menika kita badhe mendhet hikmah, dalil-dalil ingkang magepokan kalih babagan salat, Bapak Ibu. Nggih. Babagan salat niku menawi diwoncek niku kuatah sanget. Saestu kuatah sanget. Mila penting kagem kula lan panjenengan ngonceki babagan salat. Hadirin sami kang tansah hormati, salat menika ibadah ingkang istimewa. Ibadah ingkang luar biasa. Istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala, juga istimewa di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kathah sanget dalil-dalil yang menerangaken bilih salat itu ibadah ingkang istimewa. Ing antawisipun keterangan ingkang saged kita pendhetaken menika kula pendhetaken saking Kitabus Shalah karangan Syekh Wahab Al-Qahtani. Niku napa menika nerangaken magepokan kalih masalah salat. Nah, salah setunggal keterangan ingkang sae sanget ingkang badhe kita aturaken wonten ing dalem menika nggih menika babagan salat. Nggih menika bentuk pelaksanaan salat di dalam masyarakat ingkang kedah kita mangertosi. Saderengipun kawula aturaken bilih salat niku ibadah istimewa. Istimewanipun wonten pundi, Bapak Ibu? Nomor sepisan, bilih ibadah salat niku satu-satunya ibadah yang turunnya perintah itu tanpa perantara. Bapak Ibu saged mirsani, sedaya perintah syariat niku dipun turunaken Allah Taala melalui malaikat Jibril. Leres nggih, Bapak Ibu? Karena malaikat Jibril adalah malaikat yang bertugas menurunkan wahyu. Khusus ibadah sholat, malaikat Jibril niku, gitu. Buat nama ibadah sholat menika mboten melalui malaikat Jibril. Tapi ibadah sholat diturunkan oleh Allah Taala kepada Rasulullah SAW pada saat peristiwa Isra dan Mi'raj. Rasulullah ditimbali sowan pengasanipun Allah Taala wonten Sidratul Muntaha. Berarti tanpa melalui malaikat Jibril. Kenapa? Saking pentingnya urusan sholat. Umpama panjenengan biasanya pun sowan Pak Bupati, biasanya pun melalui asisten, gitu. Kok niku langsung panjenengan ditimbali ten kantor mriku. Berarti niki wigati, Pak. Sami, sholat nggih ngoten. Sholat ini saking pentingnya Allah Taala ingin langsung menurunkan perintah itu kepada Rasulullah SAW dan tidak ada ibadah lain yang diturunkan dengan cara, dengan pola seperti ibadah sholat. Karena ibadah sholat adalah ibadah yang istimewa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, kenapa ibadah sholat adalah ibadah yang istimewa? Karena ibadah sholat adalah satu-satunya ibadah yang harus dikerjakan dimanapun, kapanpun, dalam keadaan apapun. Man sholat qa'iman fahuwa afdol. Barang siapa yang sholat dengan cara berdiri, maka dia mendapatkan pahala yang sempurna. Umpami mboten saged jumeneng pripun? Oh, saged lenggah. Man sholat qa'idan fahuwa nisful qa'im. Sing sapa wong salat kanthi lenggah, dheweke pikantuk ganjaran setengah saking tiyang ingkang salat kanthi jumeneng. Panjenengan ingkang. Sukunipun sakit gitu. Tetep pikantuk dawuh salat. Gitu. Lah, mboten saged jumeneng. Kan sak menika enten napa menika, masjid-masjid ingkang sampun nyediakaken kursi gitu. Kursi kagem jamaah ingkang mboten saged jumeneng. Kemudian ومن صلى على ذنب فهو نصف القاعد. Maka barang siapa yang salat dengan cara berbaring, dia mendapat pahala setengah dari orang yang salat dengan cara duduk. Maka yang pertama adalah salat dengan cara berdiri. Kapanpun, dimanapun tidak boleh ditinggalkan. Tidak boleh kita mengatakan lo prei, mboten saged. Nomor enten kanca kula ten kantor niku, "Aku titip salat, Pak." Salat titip. Lah gitu, nomor ganjaran sak dititipke nomor. Nomor tiga pun, salat adalah ibadah yang pertama kali akan dihisab oleh Allah SWT. إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة. Sesungguhnya salat adalah perkara pertama yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa Taala. فإن صلحت, jika salatnya baik, salat itu saya, maka dia mendapatkan kebaikan itu dan semua amal kebaikannya, semua amalannya akan dinilai baik. فإن فسدت فسد سائر عمله, maka kalau salatnya rusak, maka dia akan dinilai buruk amal ibadahnya. Mila salat itu ukuran. Ukuran saya mboten itu salat. Mila dipun dandosi monggo sareng-sareng. Ukurannya pun menapa? Wonten tiga, Bapak Ibu. Monggo dipun petani sareng-sareng. Salat kula lan jenengan sae ukuranipun tiga. Yang pertama adalah دائم. Salat iku ajeg, mboten itu bolong-bolong. Enten mboten, Pak, mriki salate sedinten sedalu namung ping kalih? Maghrib kalih Isya tok. Kula gadah rencang niku angger dijak luhur ngasar niku, "Aku prei, Pak." "Lah ngopo?" "Aku salate sedina pindho wae. Maghrib karo Isya." "Lah ngopo?" "Kancane akeh." Bareng luhur ngasar niku jare megah kangelan. Dadak nyopot sepatu, wah, ribet. Enten melih ingkang salat seminggu ping pisan. Jumatan. Niku men mangkate telat, gitu. Pun wayahe pun ngaji ngeten nika dereng tindak, tindake mungkin nek pun khutbah, khutbah pun minggah niku mboten lebet ten parkiran kalih mudhun. Nah, rasane kok TP, semene yang akeh piye? Semene yang akeh piye? Nah, yang pertama adalah دائم. Yang kedua adalah خاشع. Khusyuk. Salat iku kedah khusyuk. Pripun, Pak? Salat supados salat kula lan panjenengan khusyuk? Enten ingkang ngendika, salat iku nek pengen khusyuk niku mikir swarga neraka. Mboten saged, Pak. Lah, imame mikir swarga neraka malah lali rakaate. Lah, ning swarga nggak penak yo. Wah, bayangke nek swarga malah lali. Bayangke wedi neraka malah lali. Lah napa? Lah, kalau kita ingin sholatnya khusyuk, yang kita pikirkan adalah ibadah sholat niku, mboten mikir ten pundi-pundi. Bayangin ah, malah lali. Mila apa yang kita kerjakan itulah yang kita pikirkan. Maka ketika sholat, yang kita pikirkan adalah ketika kita sholat itu adalah ibadah sholat itu, bukan kemana-mana. Kemudian, Bapak Ibu, kula nyuwun pirsa panjenengan. Salat niku kedah khusuk napa mboten? Salat khusuk niku wajib napa mboten? Nah, berarti nek jenengan salat khusuk niku wajib, berarti nek mboten khusuk berarti jenengan dosa lho. Salat khusuk, khusukipun salat niku rukun napa mboten? Ngeten, Bapak Ibu. Rukun itu perkara yang harus dikerjakan dalam sebuah ibadah. Ketika rukun itu tidak dikerjakan, maka ibadah, status ibadah itu menjadi tidak sah. Ini rukun. Contohnya Al-Fatihah. Panjenengan sholat mboten maos Al-Fatihah, hilang rukun. Berarti batal, mboten maos Al-Fatihah. Kan ngoten? Nggih, kula niku enten, Pak. Salat Idul Fitri imame anyaran. Imame anyaran. Nembe Allahu Akbar, langsung hal ataka. Bingung, subhanallah. Subhanallah. Wa ganti sabbihisma. Subhanallah. Lah, imam ini urung maca Fatihah, bingung lah. Jamaah yang ngelek yo bingung. Imame anyaran. Lah, bareng ngaten iku terus anyel mburi kok. Urung Fatihah, Mas. Enten iki, Pak. Enten ngaten niku. Lah, kula ditakoki, ngeten niku batal mboten salate? Lah, dadosan saestu kula mboten gawe-gawe. Dados ngeten, Bapak Ibu. Jadi seorang imam itu boleh lupa karena Rasulullah pun pernah lupa. Imam Ibnu Qayyim menerangkan dalam kitab Tauhidul Ahkam bahwa lupanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu adalah nikmat terbesar yang Allah berikan kepada umat ini. Kenapa? Karena Rasulullah pernah lupa, maka kita tahu bagaimana kita ketika kita lupa. Lah, nek Kanjeng Nabi mboten nate lali, ayo bingung awake dhewe. Gitu. Nah, kados niku mau, enten imam ngimami Idul Fitri lali mboten Fatihah. Dielek, subhanallah, subhanallah, sak jamaah muni kabeh mboten mudeng-mudeng. Pripun carane ngelinge niku, Pak? Yo. Pripun nek ngeten niku, pripun carane ngelinge? Nah, mburi kan anyar terusan. Fatihah, Mas, langsung dua, oh iya, orang Fatihah. Dan dos Imam Malik bin Anas mengatakan, ketika seseorang itu, seorang imam lupa membaca Al-Fatihah, sementara sudah diingatkan dengan bacaan subhanallah, tidak juga ketemu, mboten nyambung karepe, maka Imam Malik mengatakan seseorang ini boleh mengucapkan kalimat yang membuat imam itu ingat. Jadi Fatihah kan mboten napa menurut Imam Malik. Tapi ampun ditambahin neko-neko. Iya kok, Mas, Fatihah iku lah mboten ampun ngeten iku. Berarti batal karena inna hadhihi shalah la tasluhu fiha ya, sesungguhnya salat ini tidak sah di dalamnya kecuali diiringi dengan tilawah Quran. Menurut Imam Malik boleh mengucapkan suatu kalimat yang hanya dengan kalimat itu seorang imam akan ingat bahwa dia belum membaca surat Al-Fatihah. Kemudian Syekh Soleh bin Syekh Utsaimin dalam beberapa tulisannya beliau mengatakan, jika ada imam lupa belum membaca Al-Fatihah, maka jamaah disarankan untuk mengingatkan dengan membaca, mengeraskan bacaan Al-Fatihah. Jadi mboten kok Fatihah mboten, tapi alhamdulillahirabbil alamin. Oh, imamnya lagi, oh iya, aku Fatihah. Mboten kok Fatihah. Ini khusyuk. Nah, khusyuk itu bukan rukun, Bapak Ibu. Bukan rukun. Dan jenengan sholat mboten khusyuk, mboten napa-napa. Lah, nek rukun ya mengke salate jenengan mboten sah, dina kelingan napa-napa kok. Khusyuk itu bukan rukun, tapi sunnahnya sholat. Kenapa? Rasulullah pernah lupa. Dalam banyak riwayat Rasulullah lupa. Pernah Rasulullah niku sholat asar, nyuwun sewu, sholat asar mestinipun sekawan rakaat dados kalih rakaat. Loh, jadi patang rakaat dadi 2 rakaat. Nate. Ini menunjukkan bahwa Rasulullah SAW pernah tidak khusyuk dalam sholatnya. Tetapi khusyuk adalah ukuran besar dan kecilnya nilai pahala sholat. Penjenengan itu biji sholat gede, sholatnya ageng sae, niku tambah khusyuk tambah ageng ganjaranipun. Nggih, tambah khusyuk tambah sae, tambah khusyuk tambah sae. Tetapi khusyuk bukan rukun dalam sholat. Ini yang kedua. Yang ketiga adalah ukuran baik dan tidaknya sholat adalah hafizun, yaitu menjaga waktu. Rasulullah pernah ditanya, ayyul amali afdal, amal apa yang paling utama ya Rasulullah? Maka Rasulullah SAW mengatakan, As-sholatu ala waktiha. Salat tepat pada waktunya. Ini yang diantara keistimewaan ibadah salat. Selanjutnya, salat adalah ibadahnya seluruh para nabi. Wiwit Nabi Adam dumugi Nabi Muhammad niku nindakaken salat, meskipun bentuk syariatnya berbeda-beda. Napa enten dalilipun? Kathah, Pak. Nabi Musa itu pernah mengatakan kepada kaumnya, "Ij'alu buyutakum kiblatan fashollu alaiha." Wahai kaumku, jadikan rumah-rumah kalian tempat kiblat, tempat sholat, dan dirikan sholat. Nabi Isa alaihissalam ketika beliau digendong oleh ibunda Maryam, beliau mengatakan, "Qala inni Abdullah wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya." Beliau mengatakan, "Aku adalah utusan Allah yang diwahyukan kepadaku," apa nama, wa awsani bis salat, diperintahkan kepadaku salat dan menunaikan zakat selama aku hidup. Berarti salat juga ibadahnya Nabi Isa alaihissalam. Nabi Ibrahim juga begitu. Maka para ulama mengatakan bahwa salat ibadahnya seluruh para nabi, meskipun dengan bentuk yang berbeda beda. Nggih. Bapak Ibu hadirin sami yang tansah kula hormati. Kita tingali saat ini sareng-sareng. Dikoreksi sareng-sareng. Nggih. Model pelaksanaan sholat di masyarakat kita. Setunggal bapak setunggal, monggo mangke sami dipetani sareng-sareng. Kira-kira panjenengan klebet kelompok ingkang pundi? Nomor setunggal. Enten tiyang ingkang nindakaken ibadah salat. Nggih. Salatipun niku secara fikih mboten sah. Tapi dia mendapat pahala sempurna sama dengan orang lain. Ada orang yang mengerjakan sholat, wudhu juga mengerjakan wudhu, dia juga berangkat ke masjid, tapi sholatnya, wudhunya tidak sah, boten sah. Ning entuk ganjaran sami kalih tiyang sanes ingkang wudhunipun sah, sholatipun sah. Besok boten? Sholatipun sinten? Sholatipun lare-lare alit. Putra-putra panjenengan. Leres mboten, Pak? Bapak-bapak nggih. Kalih putrane tindak masjid. Nggih to? Katokan cekak apa katokan dawa? Katokan cekak enten, katokan dawa, nggih. Wayahe wudu malah gojekan ten nggen wudu niku ciprat-cipratan. Oh, wudune men mboten sah kok. Nggih to? Lah, pun wudu, pun komat niku ten jero masjid entene namung sa'i kalih tawaf. Sa'i napa sa'i? Sa'i niku lari-lari kecil. Tawaf niku napa? Muter masjid. Blusuk-blusukan gitu. Jadi pekerjaan dia ketika imam Allahu Akbar, putra-putra panjenengan nggih enten nggo playon, gitu. Muter mawon. Ning niku ganjarane padha kalih atonge, kalih bapake, kalih ibuke. Padha, Pak. Padahal wudune mboten sah. Gitu, salate nggih mboten sah. Allahu Akbar mboten Allahu Akbar. Tapi piyambakipun pikantuk ganjaran sami. Dadi salate mboten sah, wudune mboten sah, ning pikantuk ganjaran sempurna. Penak mboten? Penak. Jenengan dadi kafir terus mawon. Kok saged? Dalile napa? Enten, Pak, dalilipun, Pak. Dulu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melaksanakan haji, ada seorang ibu-ibu yang menggendong putranya ketika tawaf mengelilingi Ka'bah. Ketika tawaf itu ada seorang ibu yang menggendong putranya. Ketika ibu tadi menggendong putranya, beliau melihat, loh, itu ada Rasulullah. Saking senangnya anaknya yang masih kecil digendong itu, ketika tawaf itu sambil tidur, labbaik Allahumma labbaik, putrane tilem digendong. Ning bareng mireng mirsani lho, enten Kanjeng Nabi. Wah, anak ini digendong diangkat. Ya Rasulullah, ali hadza hajjun. Ya Rasulullah, anak kula niki napa nggih entuk ganjaran haji to? Wong kula gendong tawaf ya turu. Kula jak sa'i turu, gendong. Niki napa ya itu ganjaran haji. Lajeng Kanjeng Nabi ngendika, "Na'am walaki ajrun." Iya, kanggo sira tambahan ganjaran. Lho. Dadi putranipun tiyang niki mau niku secara fikih mboten sah, wong tawaf dheweke turu, sa'i yo turu, gitu. Tapi dia mendapat pahala sama dengan bapaknya, dengan ibunya yang mengerjakan ibadah haji. Sama. Dan terus pripun? Apakah ketika nanti dia sudah masuk usia dewasa, kemudian dia tidak perlu naik haji? Tetap mendapat perintah. Karena dia belum gugur kewajiban melaksanakan ibadah haji, tetapi dia sudah mendapatkan pahala haji. Secara fikih, ketika dia nanti sudah besar, dia mampu, dia bisa mengerjakan ibadah haji, maka dia tetap mendapatkan perintah. Maka status amal anak kecil yang belum balig itu adalah semua amal kebaikannya mendapatkan pahala, amal dosanya tidak dicatat sebagai perbuatan dosa. Ini lare alit. Milo penak penak cah cilik terus. Lah, napa-napa sae ganjaran anggo rumah dosa mboten tulis. Niki model yang pertama. Berarti model yang pertama adalah orang yang sholat wudhu tidak sah, tapi dia mendapat pahala sama dengan orang yang mengerjakan wudhu dan sholat dengan sempurna. Kemudian yang kedua, ada orang, enten tiyang yang mengerjakan sholat, sholatnya juga sah, wudhunya juga sah, tapi sholatnya tidak diterima, boten ditampa. Nih, ini napa? Kebalikan dari yang pertama. Nggih, ini sholatnya sah, wudhunya sah, sholatipun nggih sah komplit, gitu, tapi sholatnya tidak diterima. Siapa ini? Ini adalah ada dua kategori, Bapak Ibu. Saya kumpulkan ada dua riwayat yang menjelaskan tentang ini. Riwayat pertama adalah man ata kahinan au arrafan fasa'alahu an syai'in lam tuqbal lahu salatun arba'ina yauman au kama qala alaihi salatu wassalam. Sing sapa wonge nekani dukun utawa tukang ramal, banjur dheweke takon, "Mbah, kira-kira niki sing dadi bupati sinten nggih, Mbah?" Lah, kira kira niki lurah iki ajeng pilihan Bayan iki mengke kinten-kinten pripun? Pilihan lurah, pilihan Bayan sing dadi tendang. Nggih. Barang siapa yang mendatangi dukun atau tukang ramal, maka orang itu tidak diterima sholatnya selama 40 hari. 40 dina mboten dipun tampi, Bapak Ibu. Terus tiyang ini mau matur, "Walah, 40 dina ora ditampa ya rasah salat sisan." Nggih mboten? Oh, niku dosane malah dobel. Jarak mboten salat. Oh, ngoten to, nggih. Ya wis, nek ngono salate tak dobli, sing siji jatahe nggo sing ora ditampa, sing siji mbok menawa ditampa. Niku nggih kleru, wong salat niku namung pipisan. Lah, pripun? Ketika kita sudah terlanjur mengerjakan itu, maka solusinya adalah Imam Nawawi mengatakan silahkan orang itu bertaubat kepada Allah, tapi tetap mengerjakan sholat dan berdoa semoga Allah tidak mengambil nyawaku selama 40 hari. Nek 40 dina salatnya ditampa terus dimundhut kan ya contoh. Kan ngoten. Mila tiyang kala wau tetap diperintahkan untuk mengerjakan sholat dengan seraya bertaubat kepada Allah. Ini yang pertama. Ada orang sholat, tapi sholatnya tidak diterima. Tidak diterima kenapa? Karena dia masih suka mendatangi dukun, masih suka datang kepada tukang ramal. Riwayat kedua, Bapak Ibu, Dipun sebataken Imam Tirmidzi. Imam At-Tirmidzi menyebutkan dalam sebuah hadisnya, derajat hadisnya sahih, Rasulullah SAW mengatakan, "Wa inna rajula la yusalli sittina sanatan ma yaqbalullahu min salatihi," atau kama qala alaihi salatu wassalam. Sesungguhnya ada orang yang salat selama 60 tahun. Bapak Ibu pun salat pinten tahun? Nah, kathah. Nek 60 tahun itu kira nek dihitung itu sedinten ping gangsal gitu, 5 ping 365 ping 60. Kan kathah sanget kan itu. Ada orang yang sholat 60 tahun, tapi sedikit pun, satu pun sholatnya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kan contoh, Pak. Sholat 60 tahun blas mboten sing ditampa. Kenapa nih? Kan medeni, ngugek salatku ya padha, kan ngoten. Nah, monggo dipun koreksi. Kan medeni 60 tahun salat direwangi salat mboten ditampa. Kenging napa nih sebabipun? Kanjeng Nabi menyebutkan ada dua faktor. Kenapa ada orang yang salat 60 tahun tidak diterima? Yang pertama, la'allahu yutimmu ruku'a wa la yutimmu sujuda. Bisa jadi karena dia menyempurnakan rukuknya tapi tidak menyempurnakan sujudnya. Atau wala'allahu yutimmu sujuda wa la yutimmu ruku'. Bisa jadi juga dia menyempurnakan sujudnya tapi dia tidak menyempurnakan rukuknya. Maksudnya seperti apa? Menyempurnakan rukuk niku pripun, menyempurnakan sujud niku pripun? Bapak Ibu, dalam pembahasan tentang fikih sholat, rukuk dan sujud itu ada syarat utama yang harus dipenuhi. Nomor niku yuqimu sulbah. Ketika kita mengerjakan rukuk, ketika kita sujud, maka syaratnya adalah yuqimu sulbah, yaitu meluruskan punggung. Kejawine pun bungkuk lho, Pak. Mu benten niki. Niki kondisi normal apa? Ada orang ketika rukuk, Allahu Akbar. Niki dereng genep le mangklung niku pun tangi, Pak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Saking cepete. Niki kan innallaha la yanzuru sholatal abdi malam yuqimu sulbah. Sesungguhnya Allah tidak mau melihat salat seorang hamba yang tidak mau meluruskan punggung. Dados ketika rukuk itu dinikmati mawon, Allah Akbar. Mandek se, ampun kesusu. Mandek jelek, ya. Ukuranipun, normalipun niku geger niku saged kenceng. Ewadene kok gegere pun bungkuk pun sepuh niku lain masalah. Nek saged niku saged kenceng. Carane ngukur kenceng niku panjenengan napa niku nalika rukuk niku uji enten Aqua alit gelasan dekek nginggile niku. Nek Aqua niku mboten guling, berarti rukuke jenengan pun leres. Berarti kan lurus, meluruskan punggung. Dan tumakninah, Bapak Ibu, tumakninah, ampun kemrungsung, ampun kesusu. Allahu Akbar, templek. Oh. Nek pun lah baca bacaan minimal ping setunggal. Lah nek semua penting mboten ilang pripun sing maca? Nopo, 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 nopo. Niku pripun? Minimal satu kali bacaan, Bapak Ibu. Ampun ngantos pisan ra nyandak kok. Lah saking cepete kan ngoten. Sujud nggih ngoten, Allahu Akbar. Plak. Dinikmati mawon, Allahu Akbar. Ngoten. Jadi seorang Hudzaifah ibnu Yaman pernah melihat ada seorang laki-laki yang sholat begitu cepatnya seperti burung gagak yang mematuk makanannya. Nutul kaya dene pitik nutul jago. Tok tok tok, mungkin lebih cepat mulai. Gitu. Nah, maka Hudzaifah bertanya, "Mas, nek cara cara weruh ngene, Mas, jenengan niku salat model ngeten niku pinten taun?" "Ah, kula pun 40 tahun." "Walah, nek salat model ngene iki diterus-teruske ora ditampa, balenono salat." Dados salat niku dinikmati, Bapak Ibu. Nah, rukuk nggih rukuk. Carane napa? Nalika rukuk astonipun panjenengan templeke teng dengkul. Insyaallah kenceng. Ning nek jenengan nempleke teng ngisor dengkul napa teng dhuwur dengkul, niki mboten kenceng. Niki makanya peringatan Rasulullah SAW, ada orang yang tidak diterima salatnya selama 60 tahun, bisa jadi karena dia tidak menyempurnakan rukuk, tidak menyempurnakan sujud. Minimal satu kali bacaan. Ewadene direwangi maca ping 3 kok imame dereng tangi. Niku pripun? Nggih ditambahi mawon, dibaleni mboten napa. Karena imam niku nggih benten-benten, enten sing cepet, enten sing boten. Berarti ada dua kategori orang yang sholatnya tidak diterima. Yang pertama tadi, orang yang sholat tapi dia masih datang kepada dukun atau tukang ramal. Yang kedua, orang yang sholat tidak menyempurnakan rukuk atau tidak menyempurnakan sujud. Dengan kata lain, hilang tumakninah dalam sholat. Ingkang nomor 3, ya, Pak. Model pelaksanaan sholat ingkang nomor 3. Ada orang yang tidak sholat tapi mendapat pahala sholat. Ini saya penak lagi. Boten sholat ning itu ganjaran sholat. Jenengan pengen mboten, Pak? Pengen? Mboten. Enten tiyang niki mboten sholat ning entuk ganjaran lho, penake ngoten niku. Sinten? Nggih menika ibu-ibu ingkang haid lan nifas. Niki khusus ibu-ibu. Ya toh? Ibu-ibu kan rutin setiap bulan enten sing 7 dina, enten sing 9 dinten, enten 10 dina, ya. Wah, bonus niku mboten salat ning entuk ganjaran salat. Lho. Masya Allah, kita disyukuri. Gitu. Bapak-bapak pengen mengke kula taosi pirsa. Nggih carane beda gitu. Dalilipun apa? Wonten kitab Riyadhus Shalihin, Imam Nawawi menyebutkan sebuah riwayat, "Idza maridul abdu aw safar kutiba lahu makana ya'malu sahihan muqiman." Hadis sahih. Hadis ini nggih dipun sebataken wonten kitab kitab shalah dan kitab Sahih Fikih Sunnah. Pripun? "Idza maridul abdu", jika ada seorang hamba sakit. Seorang hamba sakit, jika ada hamba Allah yang sakit. Yang masuk kategori sakit adalah sakit yang menghalangi dia untuk mengerjakan sholat secara sempurna. Oke. Termasuk haid, termasuk nifas, itu masuk kategori sakit. Jika seorang hamba itu sakit, au safaro, atau dia dalam keadaan safar. Safar ini kan bepergian jauh yang berlaku hukum safar. Kan ngoten, boleh mengqoshor sholat. Jika ada seorang hamba sedang sakit atau dia sedang melaksanakan safar, kutibalahu, maka ditulis bagi orang itu apa, Pak? Maka ya'malu sahihan muqiman, dia ditulis baginya pahala persis sama dengan ketika dia sehat, ketika dia tidak safar. Umpami nggih, umpami enten ibu-ibu wau kan niki saking ibu-ibu nggih. Saking ibu-ibu biasane sholat jamaah, delalah gitu. Tamune dugi haid berapa? 7 hari. Karena beliau terbiasa mengerjakan sholat jamaah, kok kemudian ada uzur. Apa itu uzurnya? Haid selama 7 hari, maka dia tetap mendapat pahala sholat jamaah meskipun dia tidak mengerjakan sholat jamaah karena ada uzur haid. Enten sing yang nifas selama 40 hari, biasanya sholat jamaah. Wah, niki nifas 40 hari. Wah, dia mendapatkan pahala yang sama. Mila bapak-bapak nggih ngoten, simbah-simbah kakung, simbah putri. Wah, riyen zaman nom-nomane, wow, sholat jamaah sing dhewe. Gitu. Pengajian Ahad pagi niku teng ngajeng piyambak. Delalah kok diuji dening Gusti Allah. Asam urate kambuh. Kolesterol mboten saged mlampah. Dengkul niku mboten saged ditekuk. Masuk angin. Duh, jane aku pengen pengajian. Kaya awak ra penak kaya ngene. Nah, umpami panjenengan lenggah teng dalem boten tindak gara-gara panjenengan sakit, awit udzur sakit, panjenengan tetep pikantuk ganjaran pengajian sinaosa panjenengan boten tindak ten tempat pengajian. Napa niku udzur? Ning syarate napa? Syarate niku wau pun dadi pakulinan. Kulinane pengajian kok ndelalah enten udzur dan udzur itu tidak bisa dihindari, maka dia tetap mendapat pahala. Dalil yang kedua, di masa Rasulullah ada orang-orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Hijrahlah para sahabat Nabi dari Mekah ke Madinah. Sampai di Madinah, Rasulullah bersabda, "Sesungguhnya ada di antara kalian saudara-saudara kalian yang ikut bersama kalian mendapat pahala ketika kalian menaiki bukit, menuruni bukit sampai di Madinah. Tapi mereka terhalang oleh sakit, mereka terhalang oleh karena udzur tinggal di Madinah. Mereka mendapat pahala yang sama dengan kalian yang hijrah ke Madinah." Mila ingkang baken monggo dipun sregepi amal-amal ingkang sae. Awit kula lan panjenengan boten mangertosi mengke napa yuswa sepuh niku napa tasih sehat terus, napa nggih sing disuwun sehat. Ewadene kok diparingi sakit, awake dhewe pun nggadahi celengan. Aku mbiyen yo nate sregep. Niki, ini yang ke pinten mawon? Lali ya. Sekawan. Oke. Tiga. Oke. Yang keempat. Model yang keempat, ada orang yang mengerjakan sholat dengan perolehan pahala yang berbeda-beda, bertingkat-tingkat. As-sholatul jama'atu afdalu min sholatil fardhi bi 27 darajah. Sholat jamaah itu lebih baik daripada sholat sendirian dengan perbandingan 27 derajat. Bapak Ibu, kula tahu pirsa. Salat jamaah niku sak elek-eleke salat jamaah niku tasih langkung sae tinimbang salat piyambak wonten dalem. Khususipun kanggo bapak-bapak. Kenging napa? Yang pertama, karena ada unsur 27 derajat. Salah seorang murid dari Imam Hasan Asy-Syadzili, ulama di masa lalu, niku nate, Pak, saking semangat luar biasa salat jamaah niku kliwat jamaah ping pisan niku gelone mboten ngira. Piyambake pun ajeng salat asar niku tasih teng kebon. Dadi tingali kondur saking kebon niku ajeng teng masjid, eh ternyata dumugi masjid jamaah pun rampung. Gelo. Nggih, gelo. Aduh, iki mongko yo nganti ra krungu adzan to yo. Gelo. Akhirnya piyambake pun apa? Muter ten kampung niku ditakoki, "Mas, jenengan mau salat?" "Empun." "Ten pundi?" "Yo ten masjid." Muter mleh. "Jenengan nggih pun salat?" "Empun." "Ten pundi?" "Yo ten masjid." Tekoki terus. Lah, sak kampung niku pun do salat danten. Lah, dhewe susah iki piye iki salat asar koyo rucuk. Nek ngono aku mbiyen nate mireng Gusti Allah kuwi jarene nek salat jamaah kuwi luwih becik 27 derajat. Nek ngono aku golek bolo dijak salat jamaah wis do salat kabeh, aku tak salat ning masjid, tak baleni ping 27. 4 rakaat ping 27 niku kira-kira rakaat. Tiyang niki mau saking gelone lho, niki aku dicontoh niku dadi sunahe. Saking gelone niku kok. Niku dibaleni ping 27. Nganti tele-tele lho, 27 ping 4 kok. Umpama saniki saat ngasar jam 9 ya rampung jam 5 rek. Gitu. Niku saking gelone. Lah, bareng pun dibaleni ping 27, piyambakipun kesel nggih, Pak nggih. Capek. Leren. Leren salat maghrib, bar maghrib ngaji, bibar ngisak niku sare. Nalika sare ngimpi. Ngimpi, Pak. Ngimpi niku. Piyambakipun dijak piknik. Wah, dijak piknik sakniki. Sakniki piknik do nitih kendaraan. Zaman riyen kan napa, numpak unta napa numpak jaran ngoten nggih. Lah, piknik delalah nggih telat melih. Rombongane mun budal, dheweke nembe nyusul numpak jaran dioyak. "Weh Mas, tak untani." Jarane dipecuti mlayu. Sing rombongan tetep mlayu terus. "Enteni to, aku enteni." "Ora iso, Mas, ora iso." "Lah ngopo?" "Lah iki rombonganku rombongan jamaah salat kok kono ora salat jamaah." "Lah kan tak balen ping 17." "Ora iso, ora iso, ora iso padha." Saking gelone. Nggih. Mila salat jamaah itu mboten namung urusan 17 derajat, tapi salat jamaah itu menurut keterangan Syekh Abdurrahman Al-Bassam mengatakan yukammilu ba'duhum ba'do. Salat jamaah itu menyempurnakan antara salah seorang di antara anggota salat itu dengan yang lain. Kalau ada orang yang salat jamaah, imamnya delalah mboten khusyuk, lali, kelingan napa-napa, nganti rakaate klentu gitu. Ya, dia tidak khusyuk, tapi ada jamaah salatnya yang masih khusyuk, maka dia mendapat nilai jamaah khusyuk. Oh, dihitung khusyuk, Pak. Nggih. Enten jamaah sing mboten tumakninah, tapi jamaah lain tumakninah, dia mendapatkan tumakninah. Maka menjadi penyempurna dari ibadah yang lain. Tapi kalau salatipun piyambak niku pripun wong salat dhewe? Mila monggo dipun rejakaken masjid-masjidipun kanthi salat jamaah. Nah, terus perolehan pahalanya berbeda. Itu karena satu, mengikuti salat jamaah. Yang kedua, salat jamaah ten Masjidil Haram kalih ten mriki mpun benten malih. Salat jamaah ten Masjid Nabawi kalih ten mriki mpun benten malih. Salat jamaah ten Masjidil Aqsa kalih ten mriki mpun benten malih. Salat jamaah padha-padha ten masjid awake dhewe, sing setunggal ngangge baju koko, ngangge sarung, minyak wangi, ngangge kupluk, niku nggih beda ganjarane kalih tiyang sing salat nggo kaosan. Nah, budale nek krungu komat. Niku men kadang-kadang kemerokok kalih imam. Lah, suwene yang ngono, ora ngerti wong buta piye. Nah. Mila jaman riyen enten imam dikuampleng kalih jamaah, semantuk. Jangan pernah nanti kan derek ceritane ini. Ning aku dicontoh lho, kula nek contoh kula mboten tanggung jawab. Dadi ngeten, Pak. Zaman rumiyin niki kisah nyata. Ada seorang yang ingin mengerjakan sholat jamaah. Saat itu sholat Isya. Saat itu orang ini sedang sangat ingin mengerjakan suatu aktivitas setelah sholat. Maksudnya ngeten. Aku tak ndang sholat, muga-muga mengko sholat Isya sing diwaca Inna A'thaina. Mergo bareng Isya aku ndang pengen jagong, saiki wis jagong ning ndi ya sing entuk, nanggap napa-napa ya entuk. Lah, dia kemudian berangkat ke masjid dengan harapan yang dibaca oleh imam itu suratnya pendek. Lah, ketika sampai di masjid, dugi teng masjid, delalah imam ini yo semangat ngapalane tinggi, Pak. Sing diwaca surat Al-Baqarah. Wah. Wah, alif lam mim. Zalika, waduh, Al-Baqarah. Lah, kira-kira ya 5 ayat paling ngundang rampung. Lah kok bareng di ruang-ruang teh lanjut innalladzina kafaru sawaun lho kok kono. Akhiripun nganti ayat wa qalu kunu hudan au nasara tahtadu, niku kan akhir juz pertama. Lah iki sak juz. Lah aku sak ndang lunga iki. Malah sak juz. Nah, rakaat pertama rampung, masuk rakaat kedua, muga-muga kul. Sing diwaca mboten kulhu, ning surat Al-Baqarah juz 2, sayaqulu sufaha minal ladina, wa terus juz 2. Duh, irong juz iki tele-tele wae. Kurang ajar tenan iki. Imam ngapalaten. Oh, nah, bareng pun rampung. Rakaat kedua rampung, masuk rakaat ketiga rada cepat, rakaat keempat rampung. Alhamdulillah. Legone awake dhewe dheweke pun kemropok. Wong rong juz kok. Mau jenengan salat. Nglakoni ngisak 2 juz ya gemblendeng ae. Ora tak loroi mami buyah. Kan ngoten. Lah, bareng pun rampung salat Isya, imam niku munggah mimbar. Lho lho. Lah, kok malah si arep kultum meneh kae? Piye? Munggah mimbar, "Assalamualaikum, Bapak Ibu jamaah sekalian, pangapunten saestu, niki salat Isya pun dipun baleni melih mawon." Lho, kok dibaleni pripun, Mas? "Ngapunten saestu, ndek wau lali, kula lali dereng wudu." Wah, pun tiyang niku wau langsung maju, imame disuwekel, dikuampleng semaput. Imam ramputu niki. Tiyang niku wau terus dibetoten pengadilan. Dibetoten pengadilan kalih qadhi, kalih hakim itu, "Bapak, panjenengan dihukum mergo panjenengan ngamplengi imam nganti semaput." "Mboten napa-napa kula dihukum, kula pun marem." Dadi imam niku angel lagi. Nggih ngoten niku. Nek aku ditiru niki mboten sae. Ngoten. Nah, Bapak Ibu, mila monggo menawi salat jamaah dipun usahaken ngagem-ageman ingkang sae gitu. Ngangge kopiah, ngangge nek perlu minyak wangi sekalian. Dan sunnahnya berangkat salat berjamaah itu sunnahnya adalah berwudu dari rumah. Karena riwayat hadis menyebutkan, barang siapa yang bersuci, dia berwudu dari rumah, dia menyempurnakan wudunya, dia berangkat menuju ke masjid. Jadi riwayat-riwayatnya itu selalu dalam keadaan suci. Mboten kok wudu nang masjid ae, mboten. Lah, nek ngoten niku kan tempat wudu masjid nganggur, mboten, insyaallah tetap kami. Tapi yang lebih utama adalah berangkat ke masjid dalam keadaan sudah berwudu. Selajengipun yang kelima adalah ada sholat orang yang sholat, sholatnya tidak sah, dia mendapat murka Allah Subhanahu wa Taala. Siapa? Niku sing sholat senengane napa niku? Dolanan sholat. Kan enten nggih video-video nika, sholat yang bahasa Jawa, sholat yang bahasa Indonesia, sholat lah niku model-model kata niku. Itu menyalahi aturan. Allah SWT menyebutkan di dalam surah At-Taubah ayat 65, itu adalah orang yang melecehkan sholat, orang yang mempermainkan sholat. Mboten purun nindakake sholat, ning malah gawe dolanan sholat. Allah SWT menyatakan, "Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un qad kafartum ba'da imanikum." Katakanlah, apakah dengan Allah, apakah dengan ayat-ayatnya, apakah dengan rasulnya kalian bersendau gurau, kalian mengolok-olok? Qad kafartum ba'da imanikum, kalian telah kafir setelah kalian beriman. Bapak Ibu jamaah hadirin sami ingkang tansah kula hormati, menika beberapa bentuk ragam pelaksanaan ibadah salat. Monggo dipun petani piyambak-piyambak, kinten-kinten kula lan panjenengan mlebet ingkang pundi. Ingkang bahkan bilih sedaya amal ibadah salat monggo kita tindakaken saestu nderek dawuhipun Kanjeng Nabi ingkang mboten saged dipun tinggal, mboten saged dipun tilar. Saestu ibadah kula lan panjenengan dipun niati sedaya wau kangge gayuh ridhanipun Allah Subhanahu wa Taala. Awit saene kados pripun, nek salat niku mboten tujuanipun, niatipun ibadah niku niatipun mboten gayuh ridhanipun Gusti Allah, niku mboten enten ganjaranipun. Niat ikhlas itu menjadi faktor utama yang menjadi penentu diterimanya amal. Maka para ulama mengatakan, kam min amalin saghirin yukabbiruhu niyyah wa kam min amalin kabirin yusaghiruhu an-niyyah. Berapa banyak amal yang kelihatan sepele tapi amalnya bernilai pahala besar di sisi Allah Taala, dan berapa banyak amal yang kelihatannya besar tapi bernilai pahala kecil, bahkan tidak ada nilai sama sekali di hadapan Allah Taala karena faktor niat. Tiyang niku nek niate pun ikhlas, lha pun ganjaran niku pun ngawur. Luar biasa. Kula tasih desa. Gambarane ngibadah ingkang ikhlas, niat lillahi ta'ala niku ganjaran pun kuat sangat. Dadi nggambarke tiyang ikhlas niku gampil sangat. Ngeten, niki napa kisah di masa-masa kita. Rumiyin, Bapak Ibu, niku enten tiyang mondok. Nggih, enten tiyang mondok. Mondok pesantren 6 tahun, enten 10 tahun, enten sing 15 tahun. Ngangsu kawruh teng ngene Mbah Yai. Nggih, kados teng mriki enten pondok pesantren tahfidz luar biasa. Mondok lah, bareng piyambakipun tiyang niki pun lulus saking pesantren, piyambakipun lajeng nglajengaken pendidikan, terus dia menikah, dia punya punya istri, punya anak, tinggal dalam satu rumah. Kemudian suatu hari dia mengatakan kepada istrinya, "Bu, ayo toh tak jak tilik Mbah Yai. Aku ki wis suwe banget ora sowan Mbah Yai. Aku kangen pengen sowan Mbah Yai." "Apa ya toh, Pak?" "Iya." "Lah piye, awake dhewe wong desa, wong pelosok kaya ngene ku kaya terus nggawa apa sowan Mbah Yai? Ya ora usah apik-apik to, Bu, pokoke ayo sowan Mbah Yai, sak duwene wae digawa." Lah ya wong adoh, wong napa pelosok desa gitu. "Lah piye, Pak?" "Ya wis, gawano telo-telo kono sak kresek." Akhire tiyang niku beto telo sak kresek. Teng omah niku nandur telo niku napa dipendeti, terus dicuci resik, lebone sak kresek. Dibeto ten ngene Mbah Yai. Wah, budal kalih garwane goncengke. Ten daleme Mbah Yai, "Assalamualaikum, Mbah Yai." "Waalaikumsalam. Wah, iya, muridku iki wis suwe ra ketemu, piye kabare?" "Sae, Mbah Yai, pangestunipun ingkang pun kalih." "Oh iya. Lah iki ngomong apa?" "Niki enten oleh-oleh sekedhik saking dusun lah. Griya kula ten dusun." "Oh iya, apa kuwi?" "Telo." "Oh iya, telo sak kresek. Ya, gawane nang mburi kono." "Oh nggih, Mbah Yai." Dibeto ten ngingking. Diparingi Mbah Nyai. "Mbah Nyai, niki enten oleh-oleh sekedhik." "Apa, Le?" "Telo." "Oh nggih, ya matur nuwun." Lah terus napa ngobrol kali Mbah Yai, piye kabare dangu. Lah terus Mbah Yai dangu kali Bu Nyai. "Bu, lah iki santrine awake dhewe ning kene wis suwe terus rene nggawa oleh-oleh. Lah engko arep digawani apa? Lah ora duwe apa-apa ki, Mbah. Lah terus piye? Ya apa golekno kono to, nang mburi kono sak eneke digawake. Eneke wedhus sih. Lah ora duwe apa-apa kok eneke wedhus. Lah entene wedhus tinggal siji niku. Ya gak apa-apa, gawakno kono." "Oh iya, nggih." Nah, akhire santrine wau pamit, pun nggih Mbah Yai, pun cekap, kula ajeng nyuwun pamit. "Eh, kowe ngosek-ngosek ki ana oleh-oleh." Ngene Mbah Yai. "Oh, napa niku, Mbah Yai?" "Ana wedhus." "Oh nggih, Mbah Yai, matur nuwun sanget, saestu matur nuwun." Paringi wedhus. Batine ya. Lah ya to, nggawa telo sak kresek yang mulih gawane wedhus. Cucuk tenan, sesuk rene neh. Lah niku. Lah terus kondur, Pak. Kondur ten radosan tengah perjalanan kepanggih kalih rencange. "Lho, Mas, kok ngendi nuntun wedhus?" "Iya, aku silaturahmi Mbah Yai, wis suwe ra sowan." "Lho, kok nggawa wedhus?" "Heeh, aku mau sowan nggawa telo sak kresek, malah mulih digawani wedhus." "Oh, ngono to?" "Iya." "Wah, nek ngono aku tak yo tak sowan, tak gawake wedhus." "Lho, ngapa nggawa wedhus?" "Yo ben aku duwe wedhus kok mulih-mulih mbok menawa aku digawani sapi." Wah, balik, Pak. Nggih, lah sing mau pun mundur, sing nomor kali niki wau mulih. "Bu, ayo, anu kancaku ndek ini ya. Anu, sowan Mbah Yai nggawa telo sak kresek mulih berarti wedhus e. Ayo golekno wedhuse." "Lah ngopo, Pak?" "Kurang diijoli sapi." Gitu. Lah, mantuk. "Oh iya, Pak, yo. Cangkel kowe wedhus sing lemu dhewe." Sowan. "Assalamualaikum, Mbah Yai." "Waalaikumsalam. Iki yo muridku santri, masyaallah, kaya tambah lemu." "Nggih, pangestunipun, iki anakipun gangsal nggih." Lah, pun mandikan dangu. Lah, iki santrine awake dhewe mulih iki piye? Iki gawane apa? Lah, mboten duwe napa-napa niku, Mbah. Yo digolek-golek ning kono to. Lah, tene telo niku. Lah, yo ora apa. Akhire telo sak tesek mau dereng diudari, digawake santrine wau. Le, niku lho, Bu, Bapak Ibu, barang niku nek mboten ikhlas. Ngeten niku. Pertama ikhlas sinilah niat silaturahmi gitu. Silaturahmi wis mboten mikir mengke apa, mboten mikir. Bismillah lillahi taala. Oh, ganjarane malah bagus. Le, barang niate niku, engko entuk kae, ah, malah pucut. Mila ibadah, amal ibadah niku sing penting didhawuhi betul, dawuh ngaji, ngaji, dawuh salat, salat, dawuh sedekah, sedekah, ngoten mawon. Jenengan ampun terlalu mikir. Gusti Allah niku mboten mungkin nglirwake kawula. Mboten mungkin. Pasti pahala yang Allah berikan kepada kita jauh lebih banyak dan lebih besar. Bapak Ibu hadirin kami yang tansah kula hormati, mbok bilih menika ingkang saged kula aturaken seperangan perkawis ingkang berhubungan kali ibadah salat. Mugi-mugi ingkang sekedhik menika nambahi pangertosan kula pribadi sumrambahipun dhumateng panjenengan sekalian. Kathah lepat anggen kawula matur nyuwun ngapunten. Biasanipun enten tanya jawab mboten? Enten? Mboten enten? Oh, nggih pun. Nggih, menawi cekap saking kula cekap, billahi minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.